Porono. Pripun? Lho, sawang koringan kaya triplek lho iki. Mangan sing rada akeh gen rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih Pak nggih? Dablek mangane akeh. Oh, ngoten. Kudu ndablek dhisik Heeh, berarti, iya Pak. kudu dablek sik. Heeh, iya. Luar biasa. Ah, saiki wis bersinar ya. Luar biasa, tekan ngendi-ngendi ya. Amin, pangestunipun panjenengan Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Yojo iki tenan ora. Ora aku ora mudeng kersane Pak Lurah kok njaluk lakon Begawan Sabdowala. Ya, sing penting iso dilakoni. Nah, apa saurunge Mas Andi TB iki aku arep nampilke anakku wedok sik, Nduk. Oh, ya support musiknya siap ya, Sapa? Genduk Lintang Kairo. Iki ya saka Kediri sing lagi naik daun. Oh, support musik ya, Monggo Nduk Lintang tak aturi jumeneng. Oh, ngono saurunge Mas TB. Yo, berpacu dalam musiknya Indonesia. Oke, Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih, batuk pilek, Batuk batil. pilek. Nggih, kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia nggih, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki, Nduk Cahayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngaten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngaten. Nggih, siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, cilik ngono ya. Nggih, segini. Tira sing jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak kok untu. Kayak awakmu kelas piro to, Nduk, ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Nika awet nyinden, nika awal nyinden nggih nderekaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, iki. Ngapunten wau dereng salim, Bapak. Nggih. Mbok lek mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Njajal Madep Rono. Pripun? Lho, sawang koringan kaya triplek lho iki. Mangan sing rada akeh gen rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih Pak nggih? Dablek mangane akeh. Oh, ngoten. Kudu ndablek dhisik berarti, Iya, Pak. kudu dablek sik. Heeh, iya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa, tekan ngendi-ngendi ya. Amin, pangestunipun panjenengan, Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Yojo iki tenan ora. Ya iya. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden Bu Dewi. Bu Dewi. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih, Pak? Nggih, tumpun iki. Alhamdulillah.
Iki anak wedok Mbak Tata. Tata. Ragile. Nah, do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok, Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajekan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Rara Jonggrang, Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajekan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedela, gen ketok suaramu siki. Bawa Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibakne Kusuma Wijaya. Monggo. Bawa ngidam sari nggih. Boleh, boleh. Nanong. Wah. Nah, cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bendenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis to utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke bar goro-goro medune ya ora dipotong karo sing nanggap. Aku mau bengi awakku puwanas ngono, Nduk. Sami nggih Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak puwanas Nggih, gregesi. lha niku tasik wonten Iki bekasnya. berarti infus Opname nggih Bapak. nggih opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Yo, terus. Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lelagon telu, iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. Nah, BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wacane siki pisan. Oh, karek minangkani. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending kangen ning ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Dukuh. Ya njaluk gending kangen ning ati. Heeh. Iki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Trisno Waranggana 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo duit, ora usah dipinangkani iki kok. Apa-apa nek ana duwite ora jalan saiki. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesi Deman, Gerajakan Banyuwangi pepeling gubuk asmara. Wah iya. Ya ana duwite ya iki. Ana. Ya iki sak mene kae iki. Lo. Pinten niku Pak? 500.000. Wah, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu renek duwite ki kono ora usah di. Maaf realistis ora guyon kok lho iki. Atau ngono iki sik ditambahi meneh 100 masyaallah. Ya njek sak amplop tak anu sisan tak wacane sisan, Nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Nggih, saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo. Ugi warga Prajekan. Nggih, Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Heeh, iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta
Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun mboten sak yuta dadi. Alhamdulillah. Nggih, pun. Terus, Dok. Ya. Ya. Duh dewa Jawa Tengah welasono mringwa Besok kapan? Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. Ya rada ngempet-ngempet sithik ya nduk wong jenenge gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas ning ndi sampean? Tanggapan ning ndi esuk? Pinjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh, nggih. Wonten ning Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh, nggih. Nggih. Pinjing nggih kalih jenengan to nggih tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali nduk anggere. Saking katae berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya, terus. Umpama nonah kodo Nanong tanpa prau sasatara ning papatri. Jenengan dugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kan nduk Tang. Pundi, Bapak? Menika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Dion. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo kira. Pak Santo. Asmara Santo. Mbah nuwun. Nyidam Sari As. Nyidam Sari As ngoro. Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani. Heeh. Nek tanggal 8 somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Ya. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Tang. Nggih. Gamelan plus musik. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yuk. Kusuma Wijaya katur Bapak BPD. Ya, ya. Wah, Pak Ya ya rawuh. Rokok kaya. Kalau sindu Pak ya. Sindu. Ele. Si. Sindu. Cara terus.
Nduk Cahyo. Matur Luar suwun. biasa. Ngapunten nggih Bapak kalau mengecewakan suaranya. Oh, mboten kuciwa. Ya, wis kesanggupan iki bagaimanapun kondisinya ya tetap maju. Oh, ngono. Ya. Ayo Mas Andi TB, ya kelawan Mas Gandul, ya serampat yo. Yo. Arel, nyambut gawe Rel. Oh, Narya to. Yo, Nduk Lintang Nggih. karo anak wedok Rahesta Deka Chandra Dewi. Tata. Lagune Gerajakan Banyuwangi. Wah, cocok niki. Nggih, pamundhut saka perangkating desa Parajekan. Kalian kalau mau aku wis matur kalawan panjenengan Pak Lurah. Pripun, Mas? Nek iki engko aku izin nguyuh sikik mergo wingi aku bar operasi batu ginjal. Nggih, Mas. Nggih, Kesehatannya dijaga, Mas. siap. Jenengane dibutune wong akeh lho. Heeh. Iki engko kepruke nggon sabete tak pasrahke anakku lanang sing barep. Mas Jendra Yudhistira Putra wis sabetane wis ngungkuli bapakne. Alhamdulillah. Neng omah sekulino nyabetno BPKB sertifikat dadi apik sabetane kuwi. Kuwi aku kowe kok suruh masak. Ayo Delintang. Nduk Lintang tanpa spot. Dik Ya. Tata. Ayo. Karo Nduk Tata, ya lagune Banyuwangenan, Gerajakan Banyuwangi. Wah, Tata niki luar biasa lho, Pak. Ngapa? Nyuwun sewu, ora mung olah swara tapi tarine juga hebat. Wah nggih. Wah, wingi pramen apa, Nduk? Nyekel mic. Pripun? Wingi pramen apa? Kok macak wayang Mustaka Weni. Oh, Sri Kandi Mustaka Weni. Nggih. Ya, kita tuh beda berapa tahun sih, Dek? Beda berapa? Mbak Lintang kelas berapa? Aku kelas 2. Aku kelas 3. Kelas 3 SMP. Oh. Oh, Lucu toh, Mas? apik jane sepantaran iki. Wah, jan cocok iki. Sik toh. Kowe iki lho wis tuwek bareng kok suruh masakku. Ora iki nek kan pancen bapaknya juga seniman, ibunya seniman. Bener. Mbak Tata ki bapake dalang, ibuke juga pesinden. Lah narine iki nurun saka Sinten? Mbak Dewati Dik ya. Bulik ya. Retno Dewati to? Nggih. Wudu. Kae dokter kok ngam. Oh, kemeroh berarti iki. Kemeruh. Enak dokter kok jogetan iki. Kok kemeruh. Yo coba Gerajakan Banyuwangi, Mas Jendra gen Toto. Nah, ya. Engko lagu-lagu iso lajeng wonten ing gara-gara kalih Candi TV. Ya siap. Yuk, Gerajakan Banyuwangi. Monggo para kanca garap gamelan plus musik. Lalong. Gerajakan Banyuwangi
Sir-sirana ambikan Terus Mbah Nuwun. Lan aku minangka dadi wakile panjenengane Bapak Jaka Mulyana saha Ibu Rika, matur sembah nuwun ingkang tanpa pindhan dumateng sedaya kemawon ingkang sampun mbebantu dumateng kaleksananipun adicara ing dalu menika. Oh, ngono utamane ibu-ibu sing ana pawon, bapak-bapak sing gawe wedang kangge nyuguhi para tamu undangan. Oh, ngono ora ali para peladen sing seragam batik. Para peladen sing ngladeni kabeh para tamu undangan termasuk para yoga kelawan maranggana. Tanpa dibantu Sinoman utawa peladen sing ana nggosong kene, Burika karo Pak Joko kuwi ora iso ngladeni dhewe no. Iki kudu diucapke terima kasih utawa matur nuwun minangka dadi wakile Pak Joko kelawan Burika. Merga ora iso ngladeni dhewe. Mula panjenengane matur nuwun kelawan para peladen ingkang mapan wonten ing gosong mriki utawa Sinoman sing wis paring leladi kunjuk daharan lan unjukan kangge para tamu. Oh, ngono Laden kene sregep-sregep, Sinoman kene lek nyambut gawe cepet-cepet cak-cek. Saking cepete lek nyambut gawe ya kuwi peladen gosong. Aku mau sore digawe wedang rong tak ombe wis dikukuti ya, Nduk, saking cepete. Lambemu ki dikukuti maksude sing adem diganti sing panas. Kepara nyata. Ya, ngestoke dawuh. Ya, iki nyugata lelagon utawa tetembangan. Oh, ngono Utamane kanggo temanten sekalian, Mbak Ellen kelawan Mas Muhammad Reza. Oh, ya. Larase apa? Pelok pantete barang. Oh, ngono Sapa sing diaturi nembang? Aku arep nyuwun suarane Nduk, Waranggana sing cedhak karo dalange sing paling cedhak. Sapa? Budwi Kurniawati. Apane dalange? Tumpakane dalange. Ya. Ngono ya. Gegaran ning wong akrami. Ya, pisanan, Engko perkara lagu-lagu pamundhut liyane engko iso diaturke. Bubar iki intinya inti untuk temanten sekalian. Oh, uga taturke kelawan kepala desa ingkang mapan wontening Durenan. Oh, ngono Nadyan to dikaya ngapa rong tau petuk secara langsung, aku wis tau video callan karo Pak Lurah sing mapan ana ing Durenan kene. Oh, ngono Pak Lurah seneng nanggap wayang. Wah, tenan seneng nanggap wayang. Sing ditanggap kowe ora. Lah terus sapa? Mbuh Ki Dalang Cahya Kuntadi sing kulino ditanggap karo dengan Pak Lurah Durenan. Cahya Kuntadi ki sapa? Ya mbuh aku ora kenal dalang kok ngendi kuwi. Karo adike dhewe kok. Lah iya pancen selerane iki masing-masing. Oh ngono. Ya. Monggo Bu, Budwi Kurniawati. Ya. Gegaraning monggo. Ora krasa ya Bu, awake dhewe lek omah-omah 18 tahun wisan ya Bu. 19. Oh 19 tahun. Piye to ki? Wong aceh setahun nek. Iya. Oh iya anak mbarep wis 18 tahun kok ya. Nggih. Kae rabine tahun piro ke Bu? Kae rabine tahun piro ke Bu? 2006. 2006 nggih. 2006 nggih, berarti 19 tahun. Ya sudah cukup lama jebule. Ya. Anake wis arep lulus SMA kok. Lah iya, syukur. Tutu. Lah nggih. Hamung hati
sing lanang dalang sing wedok sinden. Ya kaya dene tumbuh leh tutup. Lah iya nyambut gawe iso bareng-bareng terus. Oh ngono kompak ya kompak. Arep mangkat kok omah ya munggah mobil ya bareng, tekan lokasi ya bareng. Munggah panggung ku lho bareng. Ya medun ya bareng. Mangkat mulai ya bareng, tekan ngomah mapan turu ya bareng, ya tangi turu ya bareng, blas ora nek sego lho. Lah ya ora kok bareng liwet kaya ngantuk pancen ya sayah. Lah iya pancen ya kaya ngono. Ngono kuwi ya tau padu karo bojomu. Loh, tau Mas Mas Reja karo Mbak Ellen. Kusuk mesti tau padu karo bojo ki mesti. Tur padu kuwi nggih bumbune wong omah-omah. Oh, ngono. Mesti enek geseke antarané wong lanang karo wong wedok, wong lanang alor sakala wong wedok ngidul. Kuwi ora sinkron. Ning bedane kuwi aja nganggo dadi sono cerah bubrah nggone kekeluargaan ning kanggo bumbune wong omah-omah men saya romantis. Oh, ngono Dadi ora dilarang ya geger karo bojo. Ora ning aja nganti kebangetan. Oh, ngono. Apa tenan. Angger kok bertukaran karo bojo, tukaran karo wong wedok. Wah, bar kuwi terus rukun, nggih kelon powe enak lho. Ya ya. Ngono ya. Oh iya, ngono ya. Nah, wis pengalaman nek aku kuwi. Oh, ngono ya. Kaya enek semangat baru ngono lho. Wah, ya. Nggih ngaten to Bu Dwi? Duka. Duka. Niki wau jenengan disusul mbok-mbane jenengan. Sapa? Mbak Is. Oh Mbak Is, wah iya. Mbane jenengan. Ki mau anakku wedok ya nyusul si Mutiara. Sing nalika aku wayangan ana ngendi kae bali desa Winong ya. Winong nggih. Kuwi pagelarane ning tengah dalan ngono enek ambulan liwat. Wi. Jebule ngusung wong arep mbayi no. Oh ngono Oh mboke Mutiara kuwi Lah nalika semono langsung ditulung ning nggon Winong terus ning puskesmas ngono lek ora kleru. Bayi pada saat itu padha karo dadi anake dalange. Wah ngono digawa menyang panggung tak jenengke dadi anak sampir. Oh ngono. Dadi anak sampir Anakmu sampir wis pira? 7 ya Bu. Bu Dewi. Nggih. 7 ya anak. 7 nggih. 7. Wedoke 6, lanange setunggal. Nah, kuwi terus arang-arang lho dalang iso entuk anak sampir nek ora kusuk ngibadahe. Wah. Apa kuwi? Iya, monggo Bu. Luput pisan kena Yen gampang luwe gampang iki mengko ditibakne lagon dadi ati ning aku njaluk sing ngendang Nduk Angel, pengendang wedok. Heeh. Ayo Nduk Angel. Mlangkau nggon kendang. Oh, ngono ya. Lagu iki uga tak aturke kelawan pepundenku, ya ingkang menyimak wonten ing dalem sing sore mau kepareng video call kelawan awake dhewe sapa? Panjenengane Pakku Gedhe Ki Haji Anom Surata. Wah, ngono sore mau video call karo aku. Ya panjenengane paring dawuh. Ya Mas Kangko aku engko kirimono lelagon wis apa wae manut karo Mas Kangko. Wah, Pakde Anom Surata. Alhamdulillah pangestunipun para warga ingkang mapan wonten ing Gosong Ndurenan Pakde Anom Ginanjar Bagas kewarasan sehat walafiat. Oh, ngono ya semoga-moga panjenengane tetep panjang umur sehat walafiat panjenengane Pakde Anom Surata. Awake dhewe wis dinteni supaya sowan ana daleme panjenengane Pakde Haji Anom Surata. Ya mengko nek wis prei, nek wis longgar wektune sowan mrono, sowan Pakne Gedhe. Nek tresnani aku kaya tresnani anake dhewe kono panjenengan Pakde Anom Surata. Oh ngono. Ya. Mengke kula sugata lelagon Pakde ya kangge
rungon-rungon wonten dalem. Ya, so Bunda Vivi. Ya, ya, terus entekno Bu. Yen angel Ne langkung tan tan kenati numbas harta sing ngendang wedok ya yung. Heeh. Tangane mung sak biting-biting apa iso muni. Rungokno no. Iki mahasiswi ana ing isi Surakarta jurusan Karawitan. Wah, ngono Ambak tangane utawa drijine sak biting-biting, boh kendangane ora kalah kelawan sing lanang-lanang. Wah, ngono Ya diaturi jumeneng kudu wing. Monggo Bu, jumeneng Bu. Lagune Dadi ati ing mengangkah, ati loro dadi siji penjane Mbak Ellen saha Mas Reza. Ya. Dadi siji atut runtut reruntungan. Oh ya, ya. Uga penjane Bapak Joko Mulyono saha Ibu Rika Sunaryani, ya. Tansah pinaringana bagas kewarasan, sehat walafiat, ya. Dawa umure, sehat awake, lancar rezekine lan awet anggone momong putra wayah buyut. Amin ya rabbal alamin. Ya. Ya betul buka celuk golek ising ya. Biasa ya, monggo wedok lho no. Ya, emansipasi wanita. Oh, ngono. Saiki presiden wedok ya wis tau ana, bupati wedok ana, gubernur wedok pirang-pirang. Oh, ngono. Ya. Ya ya, iki yoga wedok, pengendang wedok ya eneng. Oh, ngono. Ya, mangga Bu. Dangdut non Mbok Je.